Jambu keliru randu, I love you kepada. Ayo. Aja senggol-senggolan. Asik-asik. Ojo senggol-senggolan, ojo pepet-pepetan. Awas. Supaya bisa kelakon. Ayo yo. Kabeh kang dikarepake. Aja moyo, aja ngece Kowe ojo ngesuk aku ora nubruk. Sekali lagi. Asik asik. Ojo senggol-senggolan, ojo pepet-pepetan. Yuk. Awas reme sing sisep. Ayo yo. Kabeh kang dikarepake Aja moyo, aja ngece kowe, aja ngaso aku ora sing galan sing Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Lho, anakku sing ndak tresnani limbuk, Iya, Mak, piye? Ora ana tembung sing luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk ngarsaning Gusti kang murbeng jagat ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Ah, sebabe apa? Sebab awake dhewe isih diparingi kenikmatan kang wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating Pangeran kuwi kabeh awake dhewe bisa kumpul seneng-seneng tirakatan ana bengi iki, Nduk. Iya, Mak. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Bagindo Hasan Bagindo Husain. Iki sliramu ayo atur, Nduk, iki acarane hajate apa? Iya, Mak. Ing rikalenggan iki adicara ngawiti mapak sasi utawa taun baru. Oh, ngono. Tegese awake dhewe sakloron ning kene diundang. Diundang saiki iki wis beda karo diundang sing biyen, Mak. Bedane diundang saiki karo diundang biyen piye, Nduk? Saiki iki jamane wis virtual. Heeh. Tur jaman virtual iki ya mbutuhke sing jenenge kuwi sumber daya sing bisa dijagake. Tegese ngene. Piye? Aku lan kowe iki diundang rene iki diundang dalam virtual adicara syukuran saka rumah makan Lumintu Malang sing dipandhegani dening Ibu Cynthia Jasi ya, Mas. Oh, ngono. Terus iki yo ngiras-ngirus mengawali tahun baru. Iya. Heeh. Muga-muga wae to, Mak, wayangan iki gek ndang dal-del dal-del. Iya. Pandongamu ana ing taun 2022 iki ngono ya, Nduk. Iya. Lan dongamu menyikapi apa kuwi pandemi wabah iki piye, Nduk? Ana ing pandonga ing 2022 iki piye? Ngene, Mak. Piye? 2022 minangka taun anyar. Muga-muga awake dhewe kabeh bisa luar saka wabah penyakit iki. Amin. Kang kapindhone ya, Mak. Piye? Ya kuwi ngurmati kabeh saka instansi pemerintahan lan para masyarakat. Ayo pomo digiyakne kegiatan ya ora apa-apa, ayo ndang dilakukan. Mbok seniman iki saiki kabeh wis padha ngempet. Ngempete ora pengen duwite, ora pengen bayarane, ning pengen berkesenian. Heeh. Kowe ngerti apa ora, seniman kuwi kaya mental. Instinge kuwi kudu ndang ditokne utawa cara tembung-tembunge Raden Jaya Anggada mau ki seniman ki ya kemecer, ngerti ora? Oh, ngono. Iya, ah. Muga-muga wae, Mak, Piye, enggal Nduk? paripurna anggone wabah virus COVID-19 iki. Amin ya robbal alamin. Baleni ana ing ngarep ya kuwi rumah makan sing dipandhegani kelawan Ibu Cynthia Jesi. Iya. Rumah makan sing jenenge Lumintu to, Nduk? Lumintu, Mak. Lumintu kang mapan ana ing Malang. Iya. Dadi awake dhewe uga ora ana salahe, ora ana lupute, uga ndongake marang rumah makan terkait mergo iki wayangan virtual persembahan dari rumah makan Lumintu. Iya. Ayo, dongamu nek kepada rumah makan Lumintu piye? Ya muga-muga kabeh wae rumah makan Lumintu sak jajarane, sak pegawene kabeh Amin. bisa ngrembaka lan raharja rahayune sesuai dengan namanya Lumintu. Tegese ora tau sepi. Heeh, rezekine terus lumintu. Rezekine terus lumintu, sik ana wae lah nek wis sukses nanggap wayang meneh. Heeh. Mergo arang, Nduk, sing sipate apa kuwi, perusahaan sing non seni ya toh, ning gelem nanggap wayang ki jaman saiki arang. Apa meneh keterak corona. Heeh, bener. Luar biasa bengi iki, lain daripada yang lain. Dasare Ibu Cynthia Jesse tumrape awake dhewe sak keluarga besar Astabrata Entertainment ya dudu wong liya, ya toh. Iya, wis manjing dadi sedulur. Manjing dadi sedulur. Heeh. Buktine bengi iki ya disembadani, heeh toh. Bener. Jarikmu karo jarikku padha. Padha. Heeh. Jarike penabuh padha. Padha kabeh. Kecuali sing ngendang mergo ora muat. Ah iya. Ora Wong apa. kae mau ki tak kongkon ngene, sing ngendangi aja kawatir, jarike isih akeh. Jarik loro ki dadekno siji ora apa-apa. Ngono. Dadi ben kaya barongan ngono, kaya gliyah gliyah gliyah. Iki korban corona ya toh. Iya, piye, Mak? Iki kan wis lumayan stabil, tegese menurun, ora kaya sing wingi-wingi. Ah, iki wayang virtual juga tidak virtual sepenuhnya, tapi yo memberi angin kepada penikmat dan penggemar seni sing katuran rawuh ana ing Sanggar Astabrata. Ning tetap menggunakan prokes. Ayo, iki mau yen ora kleru sapa wae, Nduk, sing do rawuh, Nduk? Asline tembung ngene iki no dhisik-dhisikan takon asline. Piye? Aku ki arepe ngono, sapa wae, Mak, sing takon, lah kok kowe wis sapa wae, Nduk, ngono. Saya bingung. Ngene, Piye? ngene. Sapa wae? Sing jagongi sampeyan to mau. Sing rawuh, heeh, aku mau sing jagoni, jagongi para penonton utawa para tamu ingkang lenggah wonten Sanggar Astabrata. Betul. Wiwit sing paring pangestu sing pertama ya kuwi Bapak Ketua Pepadi, Om Partono, ome awake dhewe, ya toh. Sing kapindhone uga ana Pepadi. Sing rawuh mau aku katone Pak Bambang Her ya rawuh. Perwakilan saka senior Pepadi Nganjuk ya, Nduk. Ya Pak Bambang Her, Pak sapa kuwi, Titut Harjunadi. Ya rawuh kepareng estreni uga. Alhamdulillah wa syukurillah ing atase awake dhewe iki wayangane apik wae durung, isih gliyak-gliyak wis iso diberkahi dening para-para senior ing pedalangan ya, Nduk. Mulane sing ati-ati oleh nyolahke gapit. Mergo sing nonton ki ya mudeng wayang, khususnya Nganjuk kabeh kuwi pendemen wayang. Luar biasa. Animo Nganjuk ki masyarakat sing seneng nonton wayang ki akeh. Iki mau ya ditunggoni karo sesepuh budayawan saka Nganjuk. Sapa, Nduk, sapa? Mbah Somo. Oh iya. Mbah Sumadi. Ya rawuh dibagekne, Mak. Ya, wilujeng rawuh Mbah Somo. Kejaba kuwi akeh banget saka NU Nahdlatul Ulama ya rawuh. Sapa ae, Mak? Aku kok durung patek apal. Iki Banome PCNU. Banome PCNU ya kuwi saka Lesbumi, Lembaga Seni Budaya Muslimin Indonesia. Oh ngono. Sapa ae sing kepareng rawuh? Iki mau, wah, iki mau perwakilan gitu. Oh, perwakilan. Dedengkote Lesbumi. Wah, Sapa? Mas, si Jenggot Naga. Weh. Sapa? Kuwi Mbah Jan. Oh, kuwi rawuh. Ya sak kanca, komplit, Nduk. Ah, Mbah Jan lan sak kanca. Kuwi sing biyen awake dhewe yo main film. Ah, aduh, iki pokoke bengi iki tirakatan ditunggoni piyayi-piyayi ngono kuwi hebat. Iki mau gono Pak Sony saka sing rencange bapak niku lho, Mas. Oh, sing donga pembukaan mau. Heeh, kuwi niku nggih pinisepuh saking Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah. Ah, ngono kuwi awake dhewe iki dadi tembung sak tembung sing ngati-ati. Sing ati-ati. Ah. Alhamdulillah. Mula Astabrata ki ora salah. Kita itu selalu dekat dengan ulama. Ada iki rombongane wong putih kok, Nduk. Allahumma amin ya, Mas. Heeh, iya. Iya, eh. Jarene sing bonang limbuke saiki Islam ngono. Rumangsane aku ki ateis apa piye? Heeh. Nanging, Nduk, pesenku kepada sing padha rawuh karo sing menonton lumantar live streaming, Piye? Di tengah kasus corona yang sudah stabil atau tidak memuncak, kita tetap jangan, tidak boleh lengah, ya toh? Tidak boleh lengah, tetap waspada, tetap patuhi protokol kesehatan dari pemerintah 3M. Memakai masker, menjaga jarak, sitoke mencuci tangan. Nah, ya sak bisa-bisa, jaga prokes, sak bisa-bisa sak dewasane dirine pribadi. Bener, Ah. bener. Iki lumantar netizen yo akeh sing mirsani, Mak. Piye piye? Sapa wae nek awakmu nyawang, Nduk? Oh, yo akeh. Sapa? Ning iki sing lumantar WA saka WA ku, saka Mbak Tatin Titot. Heeh. Memantau Mas Badar, iki matur nuwun, Mbak Tatin. Ya, Gelem nyindani awake dhewe ya ampuh jane. Ampuh, Nduk. Ya, Ya ngene iki, sapa meneh? Lan wah, akeh banget, wis gak usah diwaca kabeh netizen. Tak bagekne muga-muga ya sing nonton iki tambah rezekine. Amin. Upama ya, upama lho iki. Piye Minang. Piye piye? Upama netizen sak mono kae utawa sing gatekne ning YouTube ki do urunan 1000 ngono, ketok iso nanggap wayang. Wo iso, iso, Nduk. Iya toh, iso. Pak, kita itu tetap anu loh, bersyukur. Di tengah pandemi, walaupun jane pemerintah sendiri itu juga bingung ngatasi wong semono kae. Mergo yang terjadi bukan hanya di Indonesia, tapi seluruh dunia. Seluruh dunia. Nah, makanya pemerintah bingung, awake dhewe iki jane wis bersyukur. Di tengah pandemi wis tahun 2020 sampai 2022 ini. Awake dhewe babar pisan yo ora terlalu nemen jagake marang pamarentah. Ah, bener. Ayo wis sak bisa-bisa sikut apa is ibarate sirah nggo sikil, sikil nggo sirah, tetep fitrahnya seniman adalah berkarya. Ibadahnya seniman adalah berkarya. Tur ngene, Mak, Piye? Seniman ki mujudke mental, udu gawean. Ah, Lah, dadi awake dhewe nek seniman ora iso tanggapan, ora iso bekarya, aja nyalahne pemerintah, aja nyalahne sapa wae. Ning piye carane awake dhewe tetep berkarya? Jaman ki saya maju. Yen jaman maju, angin ki ya saya banter. Saya banter, Nduk. Angin banter kuwi mung menyisakan pohon terkuat. Pohon Ya toh, dengan elingo. akar terkuat ya, Nduk. Ah. Ah. Akar kuwi pondasi. Pondasi. Ah. Mula saka kuwi nek dadi seniman ngaku aku seniman, apa neh KTP-ne ditulisi seniman, profesi seniman. Lah, kuwi kudu duwe mental seniman. Mbuh piye carane berkarya? Nyatane, Mak, nyatane. Ing corona iki ya akeh seniman-seniman anyar sing muncul. Lah, itu kan di balik Akeh. anunya, hakikatnya. Hakikate akeh artis-artis anyar sing muncul ya mbuh liwat via YouTube apa via Facebook, Instagram apa TikTok ya ora apa-apa. Ya kuwi sing jenenge seniman, Mak. Aja kuwatir ora iso mangan. Gusti Allah nyiptake cecek wae sing nemplek ning tembok, kuwi mangane kewan sing mabur. Kuwi umpama dipikir secara logika ora nyambung. Ning dilalah Gusti Allah ngudratke ilate cicak kuwi iso melet dawa. Nah, ya toh. Tegese iki dibalik kuwi aja kuwatir ya. Kuwi mesti Gusti Allah nyukupi waton awake dhewe gelem jumangkah, waton awake dhewe gelem kumrembyah. Nduk. Kembali ke benang merah. Piye, piye? Acara ing bengi iki pancen meriah. Iya, bener. Ya toh, muga-muga sak rampunge acara iki rumah makan Lumintu semakin sukses dan semakin laris. Amin. Selangkah lebih maju dan Ibu Cynthia Jessica paringan berkah, Amin. Barokah, rezeki turah-turah, kathah melimpah, tur marang kebak marang barokah. Allahumma Amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ni'ma maula wa ni'ma nasir. Gawe senenge wong akeh, swarga. Contone Mas Akbar. Ndalang nyenengne wong akeh ki mesti mlebu swarga. Sinden yoga gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Swarga. Apa wae gawe senenge wong akeh mesti mlebu swarga. Kuwi rumus, Rungokno kupingmu. Rumus Mas TB. Dadi apa wae gawe senenge wong akeh mesti Swarga. Swarga. Rumus itu. Kowe nek krungu malaikat ya lambemu ditapuk ora iso balik kowe. Kok iso ki lho? Kok senengane gawe peraturan dhewe. Lah, iki fakta lho. Fakta. Iki dalil lho, valid lho iki dalile. Sahih iki. Dalil akli maupun nakli. Heeh. Wah, kuwi lho. Rungokno kupingmu. Kuwi lho, dalan lili-lili ngono iki sing apal Nyenengne wong kae. akeh mesti mlebu swarga. Ya durung karuan to, Mas. Kok iso durung karuan? Durung karuan, wong nyenengke wong akeh iki mesti mlebu swarga durung karuan. Kok iso? Sampeyan ngerti cah wedok sing nggone guyangan? Lho lho lho. Kok iso tekan guyangan? Lah, kuwi kan gawe senenge wong lanang akeh. Gek murah 200.000 2 dina 2 wengi sak pijete. Weh, jajal kuwi mlebu swarga apa ora kuwi? Lah, kowe mbok padakne kono kuwi aja dolan turut kono. Kae ngono nggone wong nakal-nakal. Guyangan nggone wong nakal-nakal. Lho iya kuwi. Kok kono nggone wong gaul, wong grapyak. Lho lho lho. Kono kok nggone wong Ramah. Ramah. Kok iso kae nggone wong wedok nakal-nakal? Aja dolan rono kowe. Lho, aku lagi lewate disapa? Piye? Mas, Tanjung Perak kapale kobong. Piye, Monggo pinarak, kamare kosong. Bales to. Tak balesi to. Piye? Tuku duku katutan rokok. Apa kuwi? Mangke kula mriku kalih Pak Mubarok. Lambemu lho, lambemu lho. Asmane Mubarok barokah sesobat turut guyangan iki rumangsamu. Sapa ngerti golek jenang? Golek jenang, golek jenang terus mlebu metu, mlebu metu. Rumangsamu Kono kok iku gone wong ramah, oso gone wong nakal ya kae. Sing tengah iku ramah kabeh, Mas, ning kono kuwi. Kok iso? Lah, nek sing pojok kae gone pojok buyangan kuwi. Aja rono. Nyapa? Angker, Wingit. Wingit. Kok iso? Kula nate liwat kula diwedeni kuntilanak. Nek medeni piye, Mas? Lah, kok aku liwat pojokan. Dideni kuntilanak. Heeh, ning pojokan kuwi, Mas. Heh. Nek guyangan ya piye? Heeh, ning guyangan omah terus, pojok. Lah, kok diwedeni swara cah wedok. Piye? Oh. Eh. Oh. Kaya gak kuntilanak iki kayane Kuntilanak. kayane kaya dudu kuntilanak to. Nek. Kuntilanak. Suarane lho piye? Aku lagi liwat. Peteng-peteng kuwi. Peteng-peteng lah kok ngarepe pojok kuwi. Iya, nek cedhak kamar sing anu kae. Heeh. Piye? Lah kok oh, aku opo iki? Oh. Oke, sik to. Oh. Piye to, Mas, Do? Sik, kae dudu kuntilanak. Apa? Kae ngono wong nyuluh kodhok. Ngawur ae kok Lah, kuntilanak. kok aku metu kono, lah kok tibane wah kon ketok koncoku. Sapa? Lah, kok Pak Mubarok ya metu kok kono. Cengengesan iki. Iki jene putrane Mas Badar karo Mas Akbar kowe menjatuhkan harga dirine Pak Mubarok kowe. Ora Mubarok iki. Pak Mubarok sapa? Sing B iki lah sing anga. Eh, rumangsamu kok iso sowane Nganjuk iki paling tidak Nganjuk iki nggone budaya lho. Budaya. Nggone piyayi luhur, piyayi utama. Mulane kuwi salam hormat, salam takdim, sungkem bekti kula kagem para pinisepuh, dalang seniman ingkang kepareng rawuh dalu punika, ugi ingkang mirsani lumantar Hastabrata. Ya. Ngono. Iki sakliyane saking senior Pepadi Nganjuk Nggih, Pepadi uga wonten. ada anu, Mas Yudo. Napa? Saking Lesbumi PCNU Kabupaten Nganjuk. Oh, Pak Lukman, Ah, ya. Gus Lukman, Ah. Les Bumi. Ah, Kowe ora ngerti pimpinane. Les Bumi, Ora rohmu ngerti. Les Karbit kowe. Las iku las. Wong kok Les iso. Bumi apa, Mas? Les Bumi ki lembaga seni budaya muslimin Indonesia di bawah Nahdlatul Ulama. Gak NU, ra mudeng kowe. Wong agamamu reyok. Kowe kok kenya agamaku kowe? Lah, Omahmu Ngawi kok sombong. Lah, masih omahku Ngawi, omahmu ndi? Tuban, Mas, Bumi Wali. Tuban. Bumi Wali. Percaya aku, Tuban ki bumi wali. Kowe ngerti Masjid Agung? Heeh. Masjid Agung Tuban karo Iya. alun-alun. Heeh. Tambire aku, Mas. Aja macem-macem kowe. Apane kuwi apane? Masjid Agung Tuban iki lho. Tambire aku. Tambir sing piye? Lah ngono jere cah pondok. Sing ngurusi masjid iki lho. Kae jenenge takmir. Takmir tambir. Takmir. Ya kowe lah dhek tambir. Lah, nuwun sewu lho, Mas. Pripun, pripun, Mas Mas Akbar? Yudo? Wong dadi santri ki kowe ki gak duwe potongan belas kowe kuwi. Lah, Mas Akbar karo Mas Badar dadi dalang kan hebat. Gawe blangkon, beskapan, jarikan, identitas seorang dalang. Heeh, demes, demes. Sinden, Demes. gelungan, kebaya, jarikan, ketok gandes, ketok luwes, ketok demes sebagai seorang sinden utawa waranggono. Lah, kowe santri lho, ciri khasmu apa? Identitasmu apa? Aja ngenyek, Mas. Nyuwun sewu, Mas Akbar, Mas Piye, piye? Badar. Apa? Ambek aku koyo ngene iki, ben wong ngertine aku santri. Tak kei identitas, Mas. Identitasnya? Dodo kuwi tak tato masjid Edan, edan. beserta Edan. imam. Saking fanatike, Mas Yudo. Fanatik. Loh. Ya Allah, ya Allah. Masjid beserta imam, makmum dan jamaahnya tak tato kabeh ning kene. Komplit. Dane bener ya, ngretep. berarti. Masa ya masjid tok? Piye to weteng? Lho, tak tato beduk. Edan, Santri, edan, Mas. edan. Wetengmu mbok tato Beduk. apa ya iso muni? Yo iso to. Lah, tabuhe. Lah, iki ngisore. Masuk, masuk. Tabuh urung ditato mrene kok takon. Tabuh mbutel kok. Mulane kenapa kok Tuban kuwi diarani bumi wali? Kuwi wis pas. Kok iso? Mergo Tuban kuwi plat nomere kuwi S. Plat nomere Tuban S, kok iso S? Mergo ning kono iku ana makame Sunan. Mulane plat nomere S, Sunan Bonang dimakamno ning kono. Iya. Sunandar, Sunandir, Sunanto. Alah alah, iki lho apa kok iso? Sunan. Nek Tuban plate S sebab ning kono ana makame Sunan. Lah, Surabaya kok L? Mergo ning kono ku cedak laut. Tanjung Perak tepi laut. Manggone neng Surabaya. Mulane plat nomere L. Lah, Nganjuk kok AG? Mergo ning kono ada guyangan. Ngono lho. Jadi nek ora ana guyangan gak mungkin plate AG. Oh, dadi AG kuwi saka tembung Ada guyangan. Lah, Jakarta kok B? Mergo ning kono daerah banjir. Oh iya. Sering banjir, mulane ngarep dikei B. B. Lah, saiki Ponorogo kok AE? Oh. Lah, kono kan daerah warok, Mas. Reok. Lah, Reok kok AE? Lho, reok nek senggak iku piye? Piye? A E A E A E. Ora tau kok B C B C. Ora tau ya. Oh iya. Sejarah kuwi ngono, mulane sampean dadi wong Islam ku nyuwun sewu, agamane sampean apa? Loh, Islam, Dek. Islam. Mas Badar. Islam. Mas jenenge wis Badarudin, iya Islam to kok. Badar kok iso Badarudin. Mboten Ademudin nggih. Ora kudu. Mas Yudo, Mas Yudo, Mas Yudo. Agamamu? Muhammad Yudo Ali bin Sokep. Oh. Lho, Sokep aku jeneng kuwi. Mas Ngawi lho. Yudo iki les bumi Ngawi. Les bumi. Aku les bumi Nganjuk, jelas Iya. Islam. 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 Aku nang omah celukanku Pak Sokep, Pak Sokep ngono kok. Piye to kowe iki? Piye, piye? Kok nekoni Islam-Islam apa? Piye? Dagelan lho jenenge kep sokep. Ora mungkin. Dagelan lho jenenge sokep kok. Maksudnya nek pas ning ngisor panggung Agamane apa, Mas? Islam. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Pangapura dan Maha segala maha. Ya. Percaya bahwa Gusti Allah iku ana ya? Ya percaya toh. Iman, orang beriman harus percaya. Lah, aku tak takon. Oke, Sitok wae pertanyaanku. Siap. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Ya Allah. Ya Allah, ngene iki lho. Nguyahi segorong labur langit Sing tanpa pokok para-para kiai. Para kiai sing para rawuh. kiai, alim ulama, para Alim santri. ulama. Pertanyaanmu cetek. Cetek pertanyaanmu. Tek. Kok iso cetek, aku mung takon kok. Jawaban dhisik, Mas Yudo. Sing mbok sembah sapa? Gusti Allah. Percaya ana Gusti Allah? Percaya ta, wong beriman kok. Tak takoni. Gusti Allah kuwi manggone ning ndi? Oh. Arep Ngece. deder ilmuku. Les bumi Ngawi. Les Dik. bumi kok trimo mbok padani Gusti Allah manggone ning ndi? Qalbu mukmin baitullah. Heeh. Di dalam hati yang suci, di situ tempatnya Allah. Ah. Ati kang resik, ati kang suci, atine wong mukmin kuwi panggonane Gusti Allah. Rungokno. Lho aku. Pucet jelas bener iki. Nggih, harga diriku jatuh nek nganti gak iso jawab. Sokep nek ngomong. Sampai cuwi pasti bali coba. Piye, bener apa ora? Bener ora, kalbu mukmin baitullah. Manggone ning Ning ati kang suci, ati kang resik. Dadi Gusti Allah manggone ning Papan dununge Gusti Allah ning ati kang resik. Ning gone ati. Iya. Saiki ana peso, dodomu tak bleh jeret, ketok atimu. Ning kono ana Gusti Allah apa ora? Durung karuan. Oh iya. Oh, aku ngerti jawabane. Ngerti. Napa, Mas? Pertanyaannya apa mau? Gusti Allah manggone ning ndi? Ana dalil liyane. Nggih. Ar-Rahman ala arsis tawa. Gusti Allah ki ning langit 7. Lah, Sidratul Muntaha, Lah, langit 7. Langit 7. Kemeruh sampean. Lho, iki dalil. Lho, Sampeyan dalil. kok ngerti kok ngomong langit 7. Quran sunnah. Lah betul, sik to sampeyan sap 1 rong tau rono kok ngomong 7. Wong ning sap 1 rong tau lho. Sik, sik, aja ngate kalah, Mas. Heeh. Gusti Allah ki manggone cedhak karo urat nadi. Nah, Kuwi iki lho, bener. Gusti Allah, rungokno kupingmu, B, telek bebek. Kowe menjatuhkan harga diri kowe. Sik, Gusti Allah panggone ning Dekat dengan urat nadi. Saiki ngomong urat nadimu kena peso sriet. Dadi Gusti Allah melok mati no. Ilmumu iku gak mencantumkan identitasmu, Kip, sokip. Sik, sik, sik. Rodok kalah. Sampeyan iso gelar. Kudu iso gulung, Iso buka kudu iso nutup. Kediri kutane. Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. Omongane ya omongane. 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 Ngomong karo kentut. Saiki ada pertanyaan Pasti ada jawaban. tidak menyinggung perasaan orang lain. Siap, Gusti Allah manggone ning ndi? Iki mumpung di live streaming. Jadi ini bukan penistaan agama, orang lecehno agama. Betul. Jawaban, Iki jawaban. ilmu tambahan gawe santri-santri sing Iki tapi anyar-anyar. masuk logika ya. Logika. Masuk logika. Oh, piye, Mboten piye, pelecehan. piye? Dalil nakli dan aklinya mencukupi ya. Betul. Iya, Iki iya. aku lagi ngerti saka maratuwaku. Ya ampun maratuwamu. Lak ngomongi kowe. Nek Gusti Allah manggone ning ndi iku diomongi maratuwaku. Maratuwa nggo literasi lho. Ngerti, pengen ngerti ora? Ning Gusti ndi? Allah manggone ning ndi? Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Lho, lho, ya ampun, ya ampun. Ngene iki jenenge kan mengada-ada, Mas. Piye Udo. kowe? Mengada-ada. Gusti Allah manggone ning dhuwur lemari. Ngono Kok iso ki lho? Kok iso jelas tidak nyambung, Mas TB. Ini lho Mas, wingi maratuwa kuwi arep budal kenduren bancaan slametan. Kuwi kan nggawe busana koko. Goleki kopiah ora eneng. Digolek ning nggone kamar tidur. Wah, ora eneng. Ruang tamu. Ruang tamu Ora eneng. Ning pawon. Ora eneng. Wah, ora eneng. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho Mas. Sik to. Eh. Mula nek salate Ya, do madhep angel. Lemari mulane. Iki penjelasannya angel lho, iki dicerna sik, balenono to. Baleni, Gusti Allah- baleni. Gusti Allah manggone ning ndi? Ning dhuwur lemari. Kuwi jarene sapa? Maratuwaku. Kok iso? Wingi maratuwaku kan arep budal slametan. Kendurenan. Kenduren kan nggawe busana muslim. Goleki kopiah ra eneng, songkoke ra eneng. Bareng golek ning nggone kamar tidur. Ora eneng. Ora eneng. Pawon Ora eneng. Ruang tamu Ora eneng. Kan bingung. Bingung. Lah kok ngingeti lemari. Heeh. Ya Allah, tibane manggone ning kene. Lah aku krungu. Dadi Gusti Allah kuwi manggone ning dhuwur lemari. Mas Yudo iki jare sing Ora jane tukang sun Iya. nek kabelecet ora ya. Bagi apa? Kowe nyetrum cangkemmu lho. Wong kok nak aduh Gusti yo ampun nuwun ngapura Gusti. Ya Allah. Ngene lho Mas, tak jelasne. Maksude maratuwamu iki kok ora Gusti Allah methingkring ning dhuwur lemari ngono ora. Maksude Gus anu ki maksude kopiahe ki lho sing ning dhuwur lemari karepe maratuwanem. Ya ampun, Eh. ya ampun. Jelasno, jelasno Mas. Maratuwaku iku ora ngomong ya kopiah, tibane manggone kene. Ora ngomong ngono. Ngomonge ya Allah, tibane manggone ning kene. Kuwi lho diomongi kok. Dadi ora muni ya kopiah ora. Ora. Ora maratuwamu jek urip. Yo isih. Tulung idonono ya nek boleh. Eh, yo aja no. Lah Lah nek tak idoni engko nek wangi mutung, ora gelem goleki Gusti Allah manggone ning ndi. Lah kuwi ora ngerti. Oh cengengesan. Wong bedhekan ki mbaya sing logika. Wong iki para kawula muda, para nom-noman akademisi, ilmunya hebat. Kok Iki bedhekan iki kuliah kabeh lho Mas Yudo. Kuliah, kuliah. Lah kowe ro sing gender iki. Iki kuliah ki semester 20. Wah, kowe. Semester 20 iki ning gone kampus ya apa. Semester Arep dadi TU. Mas kaya tuku kain nek rumah. Aku kurang sopan piye saiki, Mas? Lagi mlebu ngucapne sing kaya gawe sepuh-sepuh wilujeng dalu, sing gawe nom-noman selamat pagi. Jajal saiki kowe ngucapno gawe ketua Les Bumi Nganggo apa? basa Arab. Lah aku ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basa sik iso ngaji ora? Lho ngaji aku basa Arabku Lah iki lho. katam. Arab ya aku Dagelan katam. pondok lho, dagelan pondok. Aku kok Sirahe basa Arabe apa? Raksun. Nah. Ngakno kupingmu. Raksun. Mripat. Ainun. Lah kuwi lho. Jane yo iso lho. Iso. Iso ta. Padha kok. Saiki nek selamat Tafadhol, tafadhol. Lah, Silahkan, Silahkan. tafadhol, tafadhol. Toyib, toyib baik. Toyib, bagus, bagus, Bagus. baik, baik. Ah. Toyib, toyib. Innallaha Syukron. ma'asabirin, innallaha ma'asabirin. Innallaha ma'asabirin. Ah, kuwi. Wong sabar kasih Sukron, Gusti Allah. sukron, Sukron, terima kasih. Terima kasih. Heeh. Sukron iku ora dalang to. Hei. Bahasa Arabe sukron kuwi terima kasih. Terima kasih. Lah ya mau nek sirah apa? Roksun, Mripat. Ainun. Selamat pagi. Oh, gak eruh aku. Gung eruh aku nek selamat pagi dereng ngertos Nggih, kula. nggih. Selamat pagi. Ngono kok afadol, afadol. Ya kan Mas Yudo pas pelajaran kuwi gak Pas, mangkat, gak pas selamat pagi kuwi aku pas julang kuwi aku keturon. Nah, Dadi rapal. Wah, padu ora iso ngomong kayak keturon. Lah nek kepala Roksun, mata. Ainun, Lah nek selamat pagi bakdo subuh, selamat pagi Pak bakdo. Ora kok bakdo subuh keliru, tapi bakdo subuh, Nek selamat pagi. Selamat Nek pagi. selamat siang. Bakdo duhur. Selamat malam aku roh berarti. Apa? Bakdo Isa. Cengengesan kok bokda bakdo bokda Afadol, bakdo. afadol, afadol sukron karo apa Mubarok. Hei. Kok sing dihafal Mubarok? Bangsane. Wong kok bedhekane sing ilmiah. Ah. Kowe kok iki jajal ilmiah. Lah ke Pak mangsamu ke apa pinter ngono piye? Lho, Mas yang ini lho, Mas Badar iki S1. S2, Mas. S2 Dik. S2 kula S1. Mas Akbar Ah. S1, Mas Badar S2. Aku elek-elek ya S1. Ah. Oh. Ora kok wong pinter iku bukan didasarkan oleh gelar, Ya. Lah tapi oleh IQ. Memang IQ wi nek gak salah sak gelas 500. Kuwi IQ tolololelelot IQ kuwi lho. Aqua iku ya. IQ iku sing kuwi lho. Melok grup pangunci lho. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk IQ lho. Ciu. Piye bedaan apa jajal? Kewan, ngerti kewan? Ya roh to aku. Kewan. Kewan itu termasuk ilmu biologi. Ah. Kewan apa sing buntute lima? Ora enek, iki ngawur pertanyaane. Pertanyaane gak masuk akal. Masuk akal. Gak logika Gak iki. Kewan logika. ora enek. Mubengo jagat ora enek. Ora Jagat enek. tepung gelang Mas yo to dibelah dadi lima. Ora enek. Kewan kok buntute lima. Oh, Kuwi ora enek. Gak masuk, Ora gak enek. masuk akal. Paling pol loro. Buntut ya siji, Ngono kok loro. kaken ngomong S1, S2. Lho, akademis. Kenyataane Ora Sak enek. akademis-akademise wong ora Ora enek buntut lima kuwi. Ora nalar kuwi, ora. Ora nalar we. Paling pol loro. Loro. Itu mah cabang. Heeh. Ngene ya tole alah karo Badar. Sinau dhisik. Sadurunge mungsuh bapa. Iya. Bapak apa kuwi? Bapa. Bar gowo. Kuwi tulung ilmiahnya, Mas. Hah, Kewan buntute lima kuwi ana. ora enek, Mas. Ana. Ora enek. Ana. Kewan buntute lima apa? Wedhus. Ah. Lah kok iso wedhus lho? Wedhus iki nomere pira? 35. Kepalane, Telu buntute. lima. Lah, wis wis. S1 itu bukan Bener. jaminan lho. Wah, Bener, TB bener, TB bener. Iki jenenge pekat penyakit masyarakat, Mas Yudo. Wis salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama. Ah. Kewan buntute lima mah apa? Wedhus. Kok iso? Wedhus nomor togele pira? 35. Kepalane, Telu buntute. lima. Oh iya bener, masuk akal. Ngepul kok mbak lawan to, Mas. Dan S2 karo S1 ki apa? Nek apa 35? Wedhus, Nek 32. kula, 23, kethek, 02, bekecot, 21. uyangan. Hei! Apal, 47. Banci to, Mas? Kowe kok apal? Apal aku biyen bandar kok kaya to. Pak polisi. Ora bangsa kok iso. Cengengesan kowe. Niki sing baku mengucapkan muga-muga Bu Sin Tia Dasi. Cynthia Dasi Ya. Asmane rumah makane wae Lumintu. Tiga suku kata Lumintu. Wah, Lu. edan, edan, Lu. edan, edan. Luar dalam ruangannya akan selalu dijaga kenyamanannya karena rumah makan Lumintu bukan hanya mengutamakan Kok rasa duwa meno tapi singkatane juga kok. kenyamanan. Oh iya. Jatuh, Oh, hebat hebat hebat. Lu kuwi lagi lu. Luar dalam itu nyaman. Iya. Tempatnya apik. Min. Minta apa saja akan selalu dilayani karena Anda senang, kami pun ikut senang. Oh. Kepuasan pelanggan lebih diutamakan. Betul, karena Lumintu mengatasi masalah tanpa masalah. Gadean kuwi gadean. Pegadean Lu kuwi. min terakhir Tu. tu. Ah. Tu kuwi Turahan. Wow. Turahane bati insyaallah barokah gawe nanggap wayang karo dagelan.